putra putri kang tulan bekti. Hati ribet lan susah diri pulang tansah dituturi. Dalam kang beken sino marko tresno lan posone. Ayo kanca derek Gusti, satira dumateng Gusti. Gusti maringi kawilujeng Allah mungkahi hatimu. Ayo kanca derek Gusti, satira dumateng Gusti. Elinga urip langgeng kuwi ana ing astane Gusti. Ayo kanca derek Gusti, satira dumateng Gusti. Gusti maringi kawilujeng Allah mungkahi hatimu. Ayo kanca derek Gusti, satira dumateng Gusti. Elinga urip langgeng kuwi ana ing astane Gusti. Kebiar-kebiar padange urip mulya ing asmane Gusti. Ayo kanca derek Gusti, satya dumateng Gusti. Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti pinanggih wonten ing dinten Rebo setunggal November 2023. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan pingasarastuwin suka basuki. Sumangga sesarengan wekdal peparingipun Gusti kita tampeni kanthi raos kepaing syukur lan pamuji awit Gusti sampun paring kathahing berkah. Lan sesarengan kita nyawiji kelayan Gusti wonten salebeting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sami. Amin. Kita mirengaken kidung wanci Gusti. Menawi Gusti kepareng-paring pacoba, kula pitados kangge kesaenan kawula. Mbok bilih mangke dumugi wancinipun, kula pitados Gusti mulihaken kawula. Wanci Gusti menika langkung sae, nadyan awrat anggen pun mangertosi, rono pacoba kula tansah pitados. Wanci Gusti menika langkung sae.
sae. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti pamaos ing kitab suci. Wekdal menika injih saking kitab Wahyu 7 ayat 9 tumugi ingkang 17. Sakwuse mangkono aku weruh lah ana golonganing wong akeh kang cacahe tanpa wilangan saka saking bangsa lan taler tuwin golongan sarta basa ngadeg ana ing ngarepe dampar lan ing ngarsane sang cempe padha nganggo jubah putih lan nyekel godhong kurma. Iku padha nguwuh kelawan swara seru. Karahayon menika sakyukya katarpe ing Allah kawula ingkang lenggah ing dampar saha ing sang cempe. Ana dene saking malaikat padha mapan ana ing saupenging dampar lan para pinituwa tuwin makhluk papat iku padha sumungkem ana ing ngarepe dampar sarta padha sujud marang Gusti Allah kalawan munjuk. Amin. Sakadahing puji lan kamulyan sarta kawicaksanan tuwin panuwun saha kaurmatan miwah pangwaos menapa dene kasekten sakyukya katarpe ing Allah kita langgeng salami-laminipun. Amin. Tumuli ing antarane para pinituwa mau ana kang dangu marang aku. Sapa kang padha manganggo jubah putih iku lan pinangkane saka ing ngendi? Atur wangsulanku. Bapak menika panjenengan ingkang uninga. Pinituwa mau banjur ngendika marang aku, iku para kang luar saka ing sangsara gedhe sarta wis padha ngumbah jubahe nganti putih ing rai sang cempe. Mulane padha ngadhep ana ing ngarepe damparing Allah lan padha nglatosi panjenengane rina wengi ana ing padaleman suci. Apa dene bakal padha ingaupan dening kang lenggah ing dampar iku kelawan tarupe sarta ora bakal padha ngelih lan ngelak maneh. Tuwin bakal ora kena ing dayaning srengenge utawa ing panas kang sumelet. Amarga bakal padha diengen sarta diirit menyang tuing banyu kauripan dening sang cempe kang ana satengahing dampar iku lan Gusti Allah bakal ngusapi sakai eluh ing mripate. Rayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika ngusapi sakai eluh. Menungso ingkang limrah temtu sampun nate nangis. Wekdal bayi lahir saking kuwo garba lajeng nangis. Lare dawal saking sepeda nangis. Semanten ugi para tiyang sepuh anggenipun muwun menika ngandhut werni-werni perkawis lan cariyos. Saged muwun menika karana bingah sampun mirsani putranipun mentas lan emah-emah. Tiyang sepuh muwun ngraosaken sisa cuwa lan sakit. Sisah margi mboten wonten ingkang gatosaken gesangipun ngrimati tuwin nglatosi. Tebih saking putra wayah, tebih saking raos dipun tresnani lan suwung manahipun. Ingkang menika ingkang damel tiyang sepuh menika sami muwun. Saben tetesing eluh saged nyariosaken ing bab bingah lan sisa sedhihipun jroning manah. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti kangelaning gesang saged nempuh tumraping kula lan panjenengan sami ingkang pitados. Saged wontenipun pepalang lan rupeta margi kita ngrungkepi kapitadosan kita dumateng Gusti Yesus. Kadya menapa awrat lan agengipun perkawis ing gesang menika ingkang nembe kasanggi lan karaosaken sedaya menika badhe pinanggih pungkas. Ing kitab Wahyu nedahaken pilih wonten ingkang sampun luar saking kasisahan lan sampun ngumbah jubahipun ngantos pethak. Injih ngumbah srana rahipun Gusti Yesus Kristus. Ing riku boten wonten raos ngelak ngelih. Kawontenan sarwa sarwi rahayu boten kados ing donya. Tetesing eluh saking mripat badhe kinantos tuing banyu kauripan ingkang legakaken. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, wonten pengajeng-ajeng ingkang nyata, pengajeng-ajeng ingkang kebak ing rahayu ing tembenipun. Gusti nglegakaken
lan paring ganjaran dhateng saben tiyang pitados ingkang tahan ngadepi sisa lan rekaos ing gesang ngantos pungkas. Tetepon ndedonga nadyan tembung lan basa menika mboten saged nyaraosaken kahanan ing sakwontenipun. Namung tangis lan tetesing eluh saking mripat ingkang saged meratelaken kadya menapa awrat lan sisaipun gesang kita. Kahananing gesang tuwin abot menapa ingkang sampun kita raosaken. Namung tetesing eluh ingkang saged nyaraosaken. Sak tetes eluh sangat pengaji ing ngarsanipun Gusti lan Gusti tentu badhe ngusapi saben eluh ingkang medal saking mripat kita. Wonten Gusti ing wekdal kita muwun lan sisah kita sampun semplalan cuwa tetepo setya tahan ngadepi werni-werni kahanan. Tetesing eluh kita mboten badhe muspra awit Gusti paring kaleganing nyawa lan badan kita sami. Amin. Sesarengan kita tumungkul ing salebetihing pandonga kawula sipo sowan kanthi manah lan tangis margi pingah lan sisah margi ngimuti sedaya menapa ingkang sampun kawula langkungi ing dinten-dinten ingkang sampun kawula pengkeraken. Saestu kawula ngimuti agenging sih katresnan paduka nglangkungi kathahing perkawis ing gesang tuwin pagesangan kawula. Saestu namung Gusti ingkang sampun damel kawula dumugi ing dinten menika kanthi manggih karhayon. Sisa lan rekaos sampun kawula lewati lan dinten menika dados dinten peparing paduka ingkang kebak berkah. Awit Gusti ingkang nuntun lan ngirit kawula sami. Kawula mugi tetep setya ngantos puput yuswa kawula nderek manggil salib paduka ing gesang kanthi pinanggih sembodo. Kawula para sepuh nyuwun kiat lan saras supados tahan nrimah lan sabar ngadepi kahananing gesang ing yuswa ingkang saya sepuh saya kathah ringkih lan kirangipun. Mugi dinten menika berkah rumentah ing gesang kawula sumrambah ugi dhateng anak putu ingkang celak miwah ingkang tebih tentrem rahayu ngiring ing saklami kawula gesang. Kawula ngakeni kathahipun dosa ingkang sampun kawula lampahi. Mugi wonten sepangapunten paduka teman gesang kawula pinanggih resik pantes ing ngarsa paduka. Wonten ing panguwas saha katresnan paduka ingkang suci Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayahi cicipan ing dinten menika. Derek Gusti atimu sing suci, derek Gusti pasrah lan ngabekti, elingono Gusti nate ngendika, sing pracaya bakal mlebu swarga. Derek Gusti Yesus ati ayah, jalan padang pikiran dadi terang. Derek Gusti Yesus ati tentrem, sapa wong sing ngandelan pracaya. Derek Gusti Yesus ati ayah, dalan padang pikiran